Dan kebiasaan bermadam si Wahara. Apa ini? Narik saya lah. Tenggus warak. Wis nyapu. Sumbah-umbah. Sinandi iki mikir nih suket sing akeh. Klek. Cuacanya mendung kayak gini ya. Dan ora ya. Dul. Kenapa, Dul? Matamu berarti nek cek ungkal-ungkal ini. Ngopo lho rene barang iki awan-awan? Ayo dolan. Dolan nanti. Dolan ki yo mlaku-mlaku to. Aku lho ngarit. Minggu sore apa ora kena? Sore udan. Udan yo nggo payung. Sukete teles. Digoreng kayak micin lah. Kan halal. Lambimu nek ngomong. Kita wis ra waras apa? Mbokan. Suket tak digoreng. Lah kan nek teles ya digoreng kan garing. Iya, arek kene mesin cuci wae lho war, san. Giling ae yo. Giling. Pekok meneh. Lah saiki genahe kepiye? Didodolan apa ora? Ya wis. Dolan tapi engko. Uangnya aku kan dhisik. Soale saiki uang lho, golek suket iki. Padha dincer-ceri. Ana sing wis diluku. Jan, reposone jan. Jancer-cere dijebut to. Seneni wonge. Ya kan ora ngariti cer-cere to, Dul. Ora halal. Kayak micin. Micin wis wis akan micin goblok sapi gue sini. Ya wis, jikone aret aku. Yo. Suwi man lho, Dul. Sabar ngapo? Ya. Gendang to selak panas lho. Ngiyup. Go. Yuk. Apa nih lu? Tapi ku tinggalan. Karo ganti klambi pisan. Mane man klambiku? Anyar. Kene ae yo. Yo. Kono ae, Ding. Dul. Suwi man. Sama.
Ketangkah ngendi lho, Dol? Ayo pokah dek itu. Bingung aku. Ngaret ngejak ngaret. Kalau lemu-lemu kan. Kincer-ceri. Ndi ora enak ngono lho. Kene kuwi lah. Wis ya. Walah, bapak ki nendi yo anak nek tamu bareng ganggu wong turu lho, panas kok ngene. Wah, Dol. Gadis lewat, Dol. Dari ngendi iki? Tiba. Sampeyan ngerti bapakku ora, Mas? Ora ngerti aku. Yo anu, Mas. Yo. Mbak, lambimu lho kuning. Bebere to, Mas? Demene ngapa? Lah kok nek udan kincer ning kali piye, Jan? Bene to, Mas, nanjar kenter akeh sing ngenteni kok. Muga ae aku sing nemu. Ih, ngarep. Aku mendino ngaret ae lho, Dol. Men rekoso lho iki. Piye Ror? Ngaret yang gue masa depanku ya nak. Ini sambat. Pahlawan biyen lho sarung adewe iki yo. Kosone pukul tambahan. Perjuangan kemerdekaan Indonesia. Rela mati-matian gurmek Indonesia kuwi merdeka. Saiki zamane ade saiki sakit kena lho, wis merdeka, wis ra di budakkan karo Belanda. Hari menikmati. Ngono sik panggah sambat wong-wong liyane. Heran aku ya. Kepulangan sini iki sambat ae yo. Keceklek iya. Ketangel kan. Ngaret pindah. Wah tak minggir golek suket yang lemu. Dulu. Nanti mau rencekanmu iki. Ngilang. Ngapain nang kono war? Buat ngono. Sik. Bertahan dulu. Tidak Boleh apa iya? Oke, warga plus 62, jangan lupa like, komen, dan share. Dan terima kasih untuk yang sudah subscribe. Kalau yang belum subscribe, buruan subscribe. Bene to, Mas, nanjar kencer kencer. Jalan walang kadung ae. Piye? Yo gerakan yang ini lho. Yo kok piye praktekno? Kowe cokormu mampu terasi. Ya jenenge walang kadung harus sikile ngono kuwi. Yo tuh. Lah piye? Nih kira. Rupamu ae barongan malah. Ngono kuwi lho, Su. Iya ora. Ah, iya ora.